Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuku salam balik ke Gerigisan. Salam memung sepisan, Bu. Saingan karo Kang Ustaz Tarnya. Wangsalannya kayak dalang. Iya dalang Ustaz Tarnya. Nggih kesuwun. Kanggo pembawa acara Kang Ustaz. Sapa maulah Kang Datoni nggih. Kang Doni. Kang Ustaz Toni punyukane kesempatan kanggo kula wong nanjak ning ndur panggung nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi washabbihi ajma'in amma ba'd. Mugi-mugi ning dalu puniki rakyat masyarakat lajer wabil khusus anak putune Mbah Buyut Darsiyah sing wonten teng lokasi kebuyutan bengikin oleh rahmat dan barokah saking Gusti Allah Ta'ala. Amin. Aminin dikunubu. Jare Bapak Ustadz Toni baka aminnya kenceng, rejekin aku kenceng maning, Bu. Amin. Endah. Baka sing amine beli kenceng tak dongakakan beli bisa bayar bank syariah. Ada. Iya. Ana maning bangetnya keyer. Oh. Moga-moga ibu-ibune pada sehat. Amin. Pada waras. Amin. Gampang akan luruh rezekine. Amin. Moga-moga bapane dipai rezeki maning. Amin. Nambah rabine. Amin. Ayo melu amin. Ayo. Ayo. Ora amin beli kono sesene mah. Iya. Wah, jokono raden edan jokono. Masa jokongkon laki dekokon nambah mah. Iya, Bu. Bener jare Kang Ustaz Tarnya mau kulaku Raden Soten ning sandiwara. Dadi dalang sandiwara, Bu. Barang emang hari jebling sandiwara mah biasa ngojek, ngerabak, dagang jambu, ninggang tasban. Dadi Raden Soten ning sandiwara cuman terkenal aku Raden Juleng, ya Raden Juleng. Oh, anu sing meru kedik kuno. Rahasia ta. Iya, sedulur maning kuno. Iya. Barang anu diundang ning desa lajer. Karena ke sedulur cuman bengen mah ditidok-tidokaken. Kun kuje sedulure kula, sedulure kiyen kun kuje golongane kula. Golongane kuun jek kuno. Oh. Cuman wis dewasa gede tua semene dinodok-nodokaken dah dia beli berun di sedulur bermapak mau iya kelingan wong tuannya kukuun dah dia kesedulur padahal mah ning lajer. Mudah-mudahan Bu bengikian lawan kula sampian kabeh ginanjar waluya sesuai kelawan tema ngrumat ing adat mulia ing derajat dadi ngrumat iku Bu njaga barang emah njaga ngerawat dadi sapa sing ora ninggalaken adat kelawan budaya malak mandar keruhun buyut desa dewek ga ngupai rejeki ning sampeyan ku mulane dadi baka ana unjungan ning buyut wis bruk-bruk bae pira bae sampai keder dengan kantarnya nih kamu ke Kang Ustade aja dibacak nasi siji je Kang Juleng bokatan kesuwen tuli je bokatan blenak ana si nyumbang 75 ana si nyumbang selawewu ana kedik je si ngerola sewu mangatus juga je. Iya ya wis bener sun Kang Ustad dirinci BKB sing RT kuwen sing blok kuwen di global KB di sama rata syukur dadine aku
ngundang kiai, dat maning kiai ne mabu, dadikin manonggoni kiai, kula dikongkoning pakuwu, dikongkoning bapak panitia, kongkon dongeng sejarah. Dongenge dongeng apa sun pakuwu? Dongenge jede salajer, aduh. Kulane wong bulak, dongenge koning lajer. Bisa ne sing endi? Ora, kudune takoning wong tua. Wong tua ne wis pada mati. Dadi kulane sing nomeku ya keder. Umure pada baik ku. Karo hari ulang tahunnya desa lajer 39 kula kubu. Ana bae sing nyelathuk kukuno. Ana bae sing ngomong kukuno. 39. Iya. Kita kumong diarani tua kukuno sedulur. Ya pengen nombah. Sejarah dan dakwah peringatan hari jadi desa lajer yang ke-39 serta unjungan desa lajer lawan temang rumat ing adat mulia ing derajat menuju lajer jaya Indramayu bermartabat. Amin. Bapak. Barang anu bapakku lajer mah terkenal kenang top. Kenang top. Barang top hurufiana piraje? Telu. Top iku tene tua aja. Ope ompong. Bapakku ya. Ingkang kula hormati bapakku seperangkat desane sekeluarga mugi-mugi ginanjar kawilujengan rahayu bapakku. Kanggo bapak panitia penyelenggara acara unjungan desa lajer hari ulang tahun desa lajer, kang pembantu karang taruna sing mendukung pemuda mulia rahayu ginanjar kawilujengan. Uga masyarakat lajer ginanjar kawilujengan rahayu uripe mulia kabeh. Anak mama yep. Iya nyaksene. Dadi bengikin nonggoni bapak kiai. Bapak kiai ini lagi mangan jambu dikit je pak. Karena desa lajer wis terkenal. Blining Landremayune bae bu. Tangtas ban ke gini. Ekspor impor ini wis adoh. Wis terkenal lajer ku. Mung wong kanak-kanane beli weru. Ning lajer ku. Beru ning ngaran, beli weru ning ngewong. Beli weru ning desane. Jadi aja sembarangan lajer ku. Wis terkenal. Gara-gara jambune bu. Iku ku masih kulane ga jambune. Iya. Barang anu kongkon dongeng apa cek ini? Kang Ustad. Kang Ustad Tonin, kongkon dongeng apa kulaki? Aduh, kandang kura. Aduh, dongengnya apa kini ya? Barang anu dongengnya sing dijaluk asal usule lajer aja Kang Ustad Tonin. Nggih. Sesuai kelawan bengikian hari jadi ulang tahun desa lajer. Dadi tulung je. Mas Juleng bengikian kudu lakon dongenge asal usul desa lajer. Bagian roknane sampeyane pak bu. Bakal salah bongga nenda. Sedurunge ki bu pak ya. Engko kula dongeng sejarah desa lajer ki. Lamon kula dongengakane salah kakana. Bokatan beli bed, anu bokatan beli pada. Pakeme sejarah nyelempang sing dikandhakaken ing wong tua sampean bengen. Kula pribadi ki njaluk pangapurane sebab kulane wong bulak ndongengaken ing desa lajer pasti sejene kuno bu. Pasti sejene. Engko aja-aja wis gaje mudun bae gaje. Leng culeng. Salah je dongenge je ora. Dadi jare bapakku mah baka sing masak je sejen hoki ya sejen masakan rasane je. Sejen guru ya sejen ngajare. Jadi pasti bedane. Mung sepisan maning pak bu ya. Bokatan kula dongenge salakin jaluk pangapurane ya pak ya bu ya. Nggih. Kula awal yang berbeda. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim. Maliki yaumiddin.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Desa Lajer lamun kanda singawitan oyot sebab baka kanda dongeng kanda sejarah baka dimet pati tebe pasti tukaran bu pasti tukaran ya dimet tengah-tengah baik wis gak mangsa benera kudu deh si ngesor dikit si ngoyot dikit terus menduhur kandane sing dikandakna wong siji wong sing nanggui wong lima ya ribut jadi baka kanda Lajer bisa rong dina rong bengi bu dawane bagen rong dina rong bengi ya kita nekon beli dalang-dalang iya rong dina rong bengi bagen tukaran kalau lakinya sampean no sebae ya beli masak-masak oh, iya kin manonggoni bapak kiai teka kula garpan dongeng asal usul Lajer Lajer jadi lamonan bahasa kah bakat jare wong Sunda Lajer iku ngeganggu selalu ngganggu ku bahasa Sunda baka bahasa Jawa bahasa Jawane iki kepala sampai salah ngomong kepala baka jare wong Jawane kepala wong sing kuat pendiriane karena didasari dendam maune iku Lajer baka jare basa kawine tunggal dadi pemimpin Lajerku sing kuat pendiriane Lajer ana maning kin malangsung cerita dongeng karena bapak yen wis teka dadi ngemete sing para bagusan dikit pak go ngemete perjuangane Ki Bagus Rangin bakal Lajer gitu Ki Bagus Rangin kalau Demang Secayuda ah jadi sejen cek ini Ki Bagus Rangin kelawan Demang Secayuda kun kudu duwong sejen kuno bu pak ari Bagus Rangin anaknya siapa anaknya Bagus Sentayem ari Secayuda siji anaknya siapa ari Secayuda anaknya Bagus Hidum go duwe adi arane Wirayuda go masa bisa ha sutradara sandiwara gak pak angel wah nama nunggu jatelang sandiwara ye durung anak ning sandiwara di bega Bagus Sentayem duwe bapak Bagus Warida Bagus Warida duwe bapak Sarif Muhammad duwe bapak maning ya Cakrabuana kusangkan walang sungsang jadi Lajer ya wis ketapak dengan anak putune cicite sanggawareng tekang kurungan bodolega Bagus Sentayem duwe anak Bagus Rangin Bagus Hidum kakang adi karena anaknya Bagus Warida kabeh Bagus Warida duwe anak telu Bagus Sentayem Bagus Hidum Bagus Apin Bagus Sentayem duwe anak Bagus Rangin Bagus Hidum duwe anak Secayuda karo Wirayuda Bagus Apin duwe anak Bagus Rit Bagus Narem Bagus Depok lawan Bagus Bagong endane jeru beli jek kuburannya kok jaculeng tak todokaken bokatan pen guru kuburannya kah dengan dindi ayo tak todokaken kuburannya tak todokaken ninggange Secayuda dipercaya dadi Demang diangkat ning Sultan Cirebon
Oh, diangkat dari Sultan Cirebon, dianggepe bergabung karo wong Belanda. Gudang parine ku ning Sumber, ning Alas Sono Keling. Sumber ku Alas Sono Keling ngono, Bu. Sedurunge desa Sumber ku arane Alas Sono Keling. Alas gadel. Gadel-gadel soten jare wong kene. Jare wong kana, jare wong Sulawesi ku gadel. Maka jare wong kene ne rengas. Gatel, gadel. Ya. Secayuda diangkat dari Demang. Mung sing dadi residen Cirebone, Sultan ning Cirebone ki. Arane Thomas Erik. Thomas Erik. Pander Thomas Erik wong Belanda. Dadi saking sengite ki bagus rangin. Aja-aja sedulur kita kejawis kemakan pikirane. Bisa dipengaruhi oleh sogokan buah pajak ini secayuda kene. Rakyat kena kekurangan, parnyetor pari dadi lumbung e anane ning Sono Keling. Akhirnya dibakar kana Bu, lumbung pari sini kono. Dibakar ning Bagus Rangin, ning Ki Gopala, Ki Lopes, Ki Sriyam, macem pirang-pirang laskar-laskar bagusan dibakar. Iki gedung dibakar lakapretak ini ceritanya. Iya, biasanya bakar pari kan dibakar kan pratak-pratak jadi brondong beli kan Bang Ustad. Kun kulang kamu muni acan lakapretak lamonan gas yang bledur, lamun bom yang bledug, gun mah beli muni acan. Ternyata isine gudang mau wis digawa. Kurang ajar jare Bagus Rangin. Sedulur wonge pikirane sejen-sejenan. Ternyata memang bener jek kecurigane kita karo secayuda. Bokatan wis kudune tarung jago sejone kurungan jenang. Tak ukur jek kesaktiane sira. Jadi gudang ning sejerone pun kuwis langka kabeh disangka sedurunge dibakar wis diwarakna dikit ning wong landane. Ternyata isi gudang mau ana sing gawa, Bu. Sedurung-durunge. Sapa sing gawa? Wujude wong wadon. Sapa konon wong wadon mau? Ayo, sapa je? Mau nanya. Bertanya-tanya. Ternyata sing nyelametaken gudang mau wong wadon. Wis benjang mengkora meng jagat ketunggon ning anak putu. Nggih. Mau kaje sing dibakar gudang pun kujel. Gudange wong Belanda. Gudange wong tani sing isi ning pari jadi bakal setor ning kono, bakal setor ning kono, setor ning kono, Sumedang, Majalengka, tekang Dermayu setor ning kono dadi pangkalan benjang mengkorameng jagat diarani lamun dadi desa desa pangkalan pari. Jren nembe siji pangkalan pari. Sebenarnya mangko kini kan pangkalan pari ini aku kuno. Masih ada pangkalan pari. Iya, Pak Ustaz. Ana baya ya. Sebenarnya mangko pangkalan pari ini aku kini. Lajere suwe dengan. Sawise diarani pangkalan pari, kan? Ngudag secayuda, ninggange secayuda, didemeni ning noni. Noni ya. Belanda. Hari secayuda ku wonge kaya Kang Ustaz Tarnya.
ada. Yes. Wonge bagus. Alhamdulillah. Iya. Beh. Dalang yang ngomong sedotan. Durung-durung acan sih ngomong Dewi akun bang. Ya kan terlambang dibasak kena karo bapakku bu. Bapakku nus ngomong dewek tua ompong. Aduh, garapan ngalam sapa maning. Kang Ustaz Tony. Jadi secayuda iku duwe adi arane Wirayuda. Wonge ku bagus, Bu. Bagus. Bagus. Ninggange didemeni ning noni Belanda. Mung secayuda wis duwe demenan. Asal sing Tegal Herang. Keceluke Nyai Bodas. Wonge ku putih. Ayu, asal sing Sunda. Iya ku. Siapa jekana? Oh, Wakas Tiem. Ana Wakas Tiem. Aduh, rabine dewek baca. Kabran temen. Ya yo Wakas Tiem di alam ing lakine. Yo. Kabran langka wong lanang sing ngalem rabine dewek menengan. Ya Kang Ustaz Tarannya. Moga-moga langgeng jodone. Sampai tekang tua, sampai tuntun-tuntunan bareng. Ninggange didemeni ning noni. Dadi pasukan laskar bagusan, Ki Lopes, Ki Gopala, Ki Sriyam. Iki bergerak masing-masing. Ki Gopala iki khusus kanggo begal wong Belanda. Ki Lopes pada baik. Khusus kanggo begal garong wong sugih. Dadi garong ga duduk kanggo dewek kanggo perjuangan. Begal ya beli kanggo dewek kanggo perjuangan para bagusan. Areki Gopala karo Ki Lopes ku jewo ngendi? Kunku asale sing Tebelah. Iya ta je. Ana. Sing Tebelah duwe anak ayu sinden arane Nyai Randa kasian. Iya go Ki Lopes kelawan Ki Gopala. Ki Sriyam tugase ranca jawat ora kaya Ki Gopala kelawan Ki Lopes. Tugasnya mene sono keling bagian kaloran. Mung salanduga. Salanduga yen bawa kunku noni. Noni Belanda. Kenang saking ayune. Kenang saking ayune bocah wadon. Disangkae wong Belanda. Padahal mamau kan Nyai Bodas gak kena. Diudak ning Ki Lopes. Karo Ki Gopala. Tujuannya arepan dipateni. Arepan dirampok orang. Ana maning ya. Diteragal dikit je. Nang ayu eman artine ya. Ya beli dengan. Masih dengan diteragal dikit je. Iya. Noni Belanda disangkae padahal Nyai Bodas. Kono ku dawa maning maka kandanya Bodas. Sampai kedadian desa Bodas ngone. Ladel pirang-pirang. Akhirnya ketemu karo secayuda. Secayuda beli kenal siapa aja sampeyan? Gopala. Ada sampeyane Lopes. Secayuda kelawan Gopala Ki Lopes gulet. Padahal Nyai Bodas ku pada betelik sandine para bagusan. Salah paham. Diudag-udag gelise wong kanda, gelise wong cerita. Ki Gopala kelawan Ki Lopes laporan. Karo Bagus Rangin. Si Bagus Rangin teka langsung Ki Bagus Rangin. Endi je. Secayudane. Bajingan dia sedulur je wonge
Ternyata otak maju otak calo. Otak-otak apa Cina? Otak-otak banget kayak. Iya, woyo gulet barang anu yang serumpun turunannya pada dadi gulete bagus rangin kelawan secayuda lakasing kalah kasing menang. Oh yo, gara-gara apa? Ya ku jeragal-jeragal garapan ngerampok Nyai Bodas salah sasaran sebenernya sing dicandak Nyai Noni sing dijeragal Nyai Bodas jadi salah sasaran terus si priben kini ternyata kudu dibakar kini dibakar gudangnya langka apa-apa disusupakan kan dije parine disusupakan kan dije brem bom ninggangnya kini kandak kita peteng lagi gulet rame-rame iku teka singarane ronggeng melati air ronggeng melati ku anaknya Nyai Widara karang getas. Oh, lebakun, Kang Ustaz Tony. Ya. Ninggange. Hari ronggeng melati kan wis mati. Kanggo tumbal jembatan abang kakana. Oh, mati. Dadi jare dewek mah daripada parine mau kakana dibakar ora guna. Jadi selamat saken kanggo digunakaken bagi-bagi kanggo wong yatim, wong sing beli mangan, eman ronggeng melati tujuannya mengkonon, diselametaken ora. Nah, kini jenengan di Nyai Ronggeng tak susupaken kok aja, ding alas jatiku, sing ranca jawat terus sekiene. Benjang mengkorameng jagat ketungguning anak putu alas pun diarani alas benda beru alas benda pak bu oh beru iya bu iya ranca jawat ngulon ya pak ngulon nes kari lu no kok gak nyampe ranca jawat ngulon alas benda pelini alas loyang ningkono anak kerteg kebo. Iya lah ngetan lah seruban. Aduh iya. Temen. Aduh lah seruban apa? Iya. Baka kanda jembatan kebo, kertegrebo, suwe maning, ora. Kok sampai tekan pilang kidang. Iya. Buyut kendul, buyut botolku, ora ya. Udah nyambung, mene ceritanya ke pun. Anak, je, Kang Mas tekerawati. Dadi benjang mengkodarni alas benda dadi disimpen ning kana bu ai jebokatan ku jadi rawati ning sira aja secayuda ya dikamaning je dundrung acan ku curiga sujon bae kita dadi demang ngajak ini kang kang bagus rangin ora sekonyong-konyong kita keje garapan manfaataken jabatan barang anu singaran dadi pejabat apa maning dadi bapakku bu. Aja maning ning blesake ning bagus segati kandak-kandakaken bakal dadi pemimpin dari pejabat ninggange secayuda ku pada kaya bapakku Sujono murah mbela ning rakyat akhire bagen dewek sing sengsara tenimbang rakyat sing sengsara jare secayudane. Ku cekang bukatan peng baru, sampai napakaken asal usulnya suka dana, asal usulnya tuk dana, asal usulnya ranca jawat, iku secerita, diceritakan aja gagen sekian orang aja, asal usulnya suka dana kertuk dana nih, yang poin dia teman singkana si nanggap bu, ya bener kan tuh nih, kang tadi ya. No lamun kita kandaning kene mah ya toli wong kanane aku beli nanggap ora ya. Riben ja suka dana mengkononku, tuk dana mengkonon, ranca jawat mengkonon, yang kau mengkonon maning kau ga.
akhirnya disimpen, dirawati, ningalas benda sakliyane perdamaian kuwon, ya wis ya. Ki Gopala, Ki Lopes, sehubungan sampean-sampean wong sing melu berjuang, singan aning kene, riben nyelamon sampean sih dari kepala jeneng kene. Udah di kepala. Ya. Tapi sing kuku pendiriane, ya wis, duwe gelar Ki Selapada. Anak kene kuburan Ki Selapada. Anak lupa. Langka. Iya. Ya wis ya, hari mengkonon tonggonana Ki alas kien gitu. Benjang mengkorameng jagat petunggon anak putu aranana desa Lajer. Breng. Lajer. Dadi ana maning persi maning ki nembe persi siji. Lajer-lajer iku wong sing pertama wong nunggal. Ya mau Ki Gopala ora. Kunku santrine Ki Bagus Rangin. Ya dudu wong sembarangan maning. Kayak Kang Ustaz Tony. Ya pinter ngaji. Pinter segala-gala. Cuman wonge tukang begali. Begali dudu nggo wong blinggo dewek tapi. Nggih. Umbegali tapi blinggo dewek. Tanggung biayai pasukan laskar para bagusan. Dawa kanda mana mandingnya kubu bagian tekang jam 4. Kiai ini setekah melas hari kula makin nyocok dikit manten sore kini. Daripada ngandak nasi beli karuan dari bapak kubunya kui Pak Ustad ya dari nyeling bapak kiai kali bakal kula kabe. Bapak kiai gantengnya beli ketemu kalau sampean. Bapak kiai ini misana. Jadi lajer-lajer iku kepala nunggal. Wong sing pertama diperintah kening Bagus Rangin dodoki alas kene tanah kene sing babat. Ya kuwen lajer-lajer. Ana cintaman yang ngejejer bae je. Versi apa maning kumpu versi wong sengit kumpu. Jadi ari wong begal mambegal. Tapi blin jeragal. Begal mambegal. Blin madal. Ya mau kanggo perjuangan. Bapak bar begal madal begal angel lapangan mau beruh. Bener kono Kang Ustaz Tony. Iya yang kandane kanda wong lapangan dadi ya wis ke. Jadi begal mambegal garong yang garong. Wanian wonge kono. Wanian tapi demi perjuangan kanggo demi kejayaan kanggo masyarakat. Unku bahasa Jawa kuna kuno Kang Ustaz Tony. Jadi lajer. Jadi dudu ngejejer dudu. Beli. Okay. Iya. Jadi lajer-lajer lawan temane lajer jaya ku ya bener. Berarti Bapak Kuwu Sujono ki mungkin ana sing anuk ini. Sing rendoni. Dari sing bengen tempat pembegalan. Khusus tempat pembegalan, begal soten wong sugi sing medit, begal kaji sing ora sok jakat bokat. Iya, begal bank syariah. Begal. Jadi begal imam begal, tapi kanggo perjuangan bu. Jadi benjang mengkoje, rameng jagat, petunggu dengan anak putu, tonggo nana.
lamun dadi blok, lamun dadi desa, diarani desa lajer. Reng. Iya. Masih versi maning? Maning. Wis ora. Iya. Kin mak gilirane bapak kiai. Kok bapak kiai ne metu? Sampai ne ngantuk apa aja kan. Nah, kare Bapak Ustaz Tony sekin gilirane bapak kiai. Tak kene durung bapak kiai ne. Iya kok. Kau kan meriki, Kang Ustadz. Iya. Okay. Oh. Iya. Jadi anak versi maning, Bu, sing lajeriku, kedadiannya bareng karena Wanasari. Oh, ya beli kun. Sesuainya, Bu. Jadi ajakan dawa-dawa ya, Kang Ustadz Tony, ya. Aja dibuka kape. Bener kun, sampean kun membela kula kun. Jadi bokatan pengen dawa maning, ya kun, kepiting kerang bumbu kuning. Bukatan pengen penting terang nanggapa maning tuh nanggapi mah ya beli bagian kapan baik acarane Kang Ustadz Tony okay. Acara apa be ayu okay. Ngopi jangan culi yang mangga toli takon akan ada apa be ayu mangga insya Allah kula bisa jawab tak jawab tuh bakal kula ne beli bisa ya seng ayo kapan-kapan bapak kune ngobrol tentang desa lajer lanjutannya mangga pak bu. Masih melek. Masih. Oh lagi diundang bapak kiai ini. Okay. Hari cerita mau istutuk Gus Pragat. Jare Kang Ustade padungi si jetuline ya wis, wis tekas. Pripun Pak? Ki Gopala. Gopala lawan Ki Lopes. Asale sing tebelah kono Pak. Sing tebelah. Nang kone ning kanane rada manane arane kilo tawa dawa maning engko merenekaken nek kilo tawa kebulot dawa maning kandane kukuno beli mentog-mentog iya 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 muter maning muter maning kuno dadi mung semono dongengan sejarah kula bokatan kula salah. Bokatan kula beda ceritane dongenge karo dongengane bapak-bapak ibu-ibu ne sampeyan sing wis terdahulu bokatan salah kasepisan maning kula njaluk pangapura bokatan kula beda ceritane ya Bu ya. Kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidul ahad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun. Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara hari jadi ya. Desa Lajer alhamdulillah pengunjungnya kebak beli kalah karo wingi.
Ya wingi kan wayang ora. Iya, tapi alhamdulillah ternyata masyarakat pelajar bener-bener semangat. Alhamdulillah Kaji Suwarno bengikin retanding karo Raden Juleng. Alhamdulillah Kaji Suwarno wingi ya akeh ora. Ya sewong dagangannya kedik wingi. Alhamdulillah, tapi pengikin memurni. Wah, ternyata masyarakat kene subhanallah masih pengen ya bebarengan kula lan panjenengan sami ya dadi anak putu kang ngurip-ngurip agama ning Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Mau wis diceritakaken ora buyut centayem yo ora. Kan kaya ya alhamdulillah. Lillah, ternyata bakal kanda buyut sentayem itu siapa? Itu adalah penyebar ajaran agama Islam. Berarti kaki buyutnya kita ki wong Islam atau wong Hindu? Wong Islam. Alhamdulillah. Wah, kaki buyut ya kulak lan panjenengan sami itu adalah wong wong Islam. Terus Islamnya beli sembarangan, beli sembah, beli sembarangan. Penyebar ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena nalikane menusa ngopeki ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala, melu ning aturane Allah subhanahu wa ta'ala, yakin uripe ki bakale seneng, adem, ayem, tentrem. Dadi ne uripe kulak lan panjenengan samiki ruwet ngabret sesak dugal nafsu bae. Kenapa? Karena kula lan panjenengan sami ning urip ki gawe aturan dhewe. Saakhire akhire kula lan panjenengan sami melu ning aturan alam pikirane dhewe. Wis pokoke mbaka mulai salat ngeje sugih mangsa wurung ngajare sapa. Iya kan rumusnya kan mulai salat sugih mangsa yo tanding wong sing biasa kebak kebur ning sawah sekarang Raden Juleng bagus loh. Iya kan ning sawah sadina dina kan bangkat esok balik sore pira satus sholat beli wong tani sholat gua galeng sing awet esok takang Raden Juleng dongol blados kanda selep sejen bayarane. Loh, maksudnya nalikane wong iku taat, anut, nurut datang ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala. Loh, terus sing bagi rezekiku Gusti Allah. Terus ya wis kari para kabeh karo Gusti Allah. Mengibadai sing bener, sembayange sing bener, wiridane sing bener, mulai sing lebakin. Sebenarnya mau ning lajar beli kudu kandak. Wis mau diceritakaken sora. Sing arane lajer-lajer kan bahasa Inggris the leader. Leader kan pimpinan ngono. Lah ya iyong sampean ki asline pimpinan desa paling terkenal ning tanah Indramayu desa ndi? Lajer. Loh, sebab aja Kang, yang kan sering digawak nang sinden. Kidul lajer, iya. Jadi makanya serok di tenana sinden bakat dudu wong dermayu nembang kunku salah. Dia ngomong ya kidul rajer dia tunggul payung kadoan suruh kunku. Iya, lah iya bakat tunggul payung bak kulon rajer kunku sun. Dia bakat kidul rajer putat payung sun. Dia bakat sindennya wong dermayu kan orang-orang nanti putat payung di tunggul payung gora. Iya. Nah ya iya makanya bakal sinden dermayu mangsa salah. Kenapa? Karena weru genah. Jadi lajerku sudah terkenal di mana-mana. Tambah maning dongol jambu lajer beli orang. Alhamdulillah. Bapak tasban CS orang. Iya kan sedikit demi sedikit. Maksudnya yang menusa bakal anut tunduk ning aturan yang Allah subhanahu wa ta'ala. Apa? Dibuka segala-galanya. Dibuka alam pikirannya, dibuka dalan pangannya, dijembarakan kehidupannya, lajur ambak luas. Alhamdulillah. Tapi nalikane menusa orang nurut ning aturan yang Allah subhanahu wa ta'ala, lajur semeni ambaknya kisesek. Dongol mene ketemu bang maning je kita. Iya, iya. Mantap.
Aiyah beli sih ikannya kumaning. Iya. Iya. Waya metu dina sasra, wayahe je Selasa mah. Rebo syariah je kun. Aduh. Akhirnya, akhirnya jagat lajer semene ambane sesek tumpel. Pengen metu bae kangelan. Kenapa? Karena orang nurut ning aturan yang Allah Subhanahu gawe aturan karepe. Pengen emong kalah karo tangga, ari tangga kun mulai kun mang saya kun duwe kun kita ora duwe, akhirnya maksa kepengen duwe beli kuat dikuat kuatakan udah dini ngemet bang. Loh maksudnya sok ning tanah lajer dan dini ake utang bange apa nggo mangan apa nggo tetukuan sejene tetukuan tetukuan mang yo mangan moro susah utang bang lajer wah iya. Iya. Ora susah utang bang, zaman sekian wong utang bang kudu duduk urusan mangan, kesirian tangga. Beli TV ini plasma, jiro, smart TV. Mang saya je TV dek kita masih gembolan tabung baik. Ayo ya beli. Akhirnya ngemet kader kerja bang sekian megampang jiro. Sing iya. Penting apal Pancasila gak oli. Iya, duwe iya. Kelompok wong 10 apal Pancasila. Ya rong juta kan oli ya? Iya. Paham. Oh, okay. Survei kita gitu, mah. Apa melu? Survei ora. Oh, ternyata oli ya rong juta tulisane nrimane mah 1.850.000 kuno. Ya kan apal. Kanggo tabungan, kanggo administrasi. Deh, maning dikane, Kang. Lah ya iya terus entas kun kan waca perjanjiannya kak janji nasabah satu hadir tepat waktu uduh kayak wong sembayang baik janji nasabah kayak wong sembayang hadir tepat waktu hari sembayang pujar kawanan baik di kak lo makan nih kulak lan panjenengan sami balik maning mengaturan yang Allah Subhanahu wa ta'ala dikumpulakan yang kene kibari apa? Bari eling, bari sadar kita kibali ke kimene terakhir ya iya, benar? Loh, kenapa? Ya karena jelas kullu nafsin dha'iqatul maut kabeh kang urip pasti nyicipi singaran nyicipi ku aketa setitik setitik loro mau gak kita nyicipi jambu ya arane kan nyicipi diura. Lah iya baka ake arane mayoran. Iya, kullu nafsin dha'iq dhaqo yadhuku nyicipi. Berarti minimal kula lan panjenengan sami saumur yang urip bakal ngerasani mati sepisan. Minimal. Ya pokoknya tika memindum yang dulu ya los kurma. Tapi sing arane menusa saumur yang urip bakal nyicipi mati minimal sepisan. Begitu geledak mati uwis lakasing kangko lakasing kangko klambi bagus-bagus ngkoning lebih diwujudakan iya orang kan nanti pendekakan kan nah dibagiakan iya kan sawah amba karang amba ngga siapa ngga anaknya rabi bagus ngga siapa ngga tanggane dari kehidupan gula lan panjenengan sami menusa ternyata sangu kang paling utama dudu model kaya konon wong tua gula lan panjenengan sami pesen wanti-wanti nang nok kelingana bahwa sing arane sangu mati dudu beras dudu sangu mati iman Islam kang manjing ngwal sore ning tajuk sangu mati dudu beras dudu mari sango mati iman Islam kang manjing hati waldina yang kongkoba ya mau ngapal iya apal weru weru ya ternyata begitu ditakoni dikasiap durung mati durung mana sangu nih iya yeah. Ya yang galdina sesadu karo Gusti Allah ya Allah kita pengen curhat kita urip aku makinin iya ble yeah. Untung Gusti Allah Rahman Rahim lamun Gusti Allah kita kata kencok menusa kaya
Iya, blados Gusti arep pancurhat weruh kabeh. Ya Gusti Allah kan weruh kabeh ora. Iya. Iya, sira sangsara blenak weruh. Wis aja ngomong, apa beli betah? Balik yo. Iya, lamun kita dadi Gusti Allah wis tawani bae kita mbocang ngresah bae kaya konon ku. Kosi kita ku Gusti ya sembahyang tak lakoni, puasa tak lakoni, kosi urip sengsara bae kaya kenen, harikan sing orang ibadah tuku motor maneh. Gusti, priwen-priwen nanti kaku Gusti. Iya. Nggih. Tung Gusti Allah Rahman Rahim. Ya dijurna bae bocah kaya konon. Lamun kita dadi pangerane ya Allah curhat jrak. Kita pengen kandak harus sampein buru kabe. Iya. Iya apa beli betah? Yo balik. Yo ora kucuk Gusti maning lah ya bakak mong balik. Wis sing sabar. Ya lakonana ngibadah sing bener menggawe sing bener bakak uripe atine nrima pikirane nrima langka sengsaraku. Dadine sengsara pikirane ora nrima atine ora. Kenapa orang nerima? Karena kakin sing dideleng. Ndeleng tangga kuwen tuku klambi kuwen kesirian. Ndeleng kuwen tuku kuwen makane mata ku aja jelalatan bae. Akhirnya dikumpul na beli ning kene srok delengan. Ngapa? Ya mesan kabeh ora gitu. Loh, makane lah makane Kanjeng Nabi kendawaken. Kafa bil mauti wa'idho. Cukup kematian kun sing nasihati kita. Loh, priwin cekang wong mati nasihati kita. Kan beli bisa ngomong cek kuburan. Secara langsung kuburan beli ngomong. Tapi secara tidak langsung sampian bisa niteni. Delengan kuburan. Loh, kun sing manu je kuburannya siapa? Sing dikurami gede kaji. Cekun. Yeah. Iya ora ya? Yeah. Iya. Hari kanji sing ana undung-undungnya. Medit jepang ini cekun. Ada. Sakane yeah. Ke kuburannya ku ana undung-undungnya cekun kur. Iya. Yeah. Hari kun jasing mesane potel embu je anak putu nela kasing dongol jekun. Iya. Iya. Iya kun kuburane kun kuburane kun. Terus ya terus kan ditakokaken lah hari kun sing kosong arep nggo sapa. Ini kan secara tidak langsung nasihat kanggo kita. Okay. Bahwasannya ketika kulak lan panjenengan sami kang dadi anak butune adalah anak-anak kang soleh pasti ngurusi ning kuburane wong tuane. Tapi bakal anak sing karepe dhewe. Boro-boro kelingan kuburan raya memene iki. Nih, tekan kene iki. Wayahe ning kana kudu langok. Berarti apa aja? Kuburane bapak aja mendi. Lah. Kuburane bapakne ilang coba bayang. Lha ya kune digawang sapa dikaku kuburane. Loh, maksudnya ya ini dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Loh, kenapa? Karena ada Quran ketika nyebutakan anak soleh pasti nyebutakan kaki buyute. Iya, ning Quran bahkan nyebut as-solihun pasti min dzurriyyati Adam, min dzurriyyati Ibrahim, min dzurriyyati Israel, min dzurriyyati pasti disebut turunannya. Dikasih ngerilok nyebut turunan. Iya ora. Ora, turunannya sampai empu jebuyute kita kaje sapa. Bener. Ini kelemahan manusia modern. Buyut beli weru. Loh, makane wong tua kulak lan panjenengan sami ka apa ngelingatane? Hati-hati. Ngapa? Aturana sedulur papat kalima. Sedulur papat ya kulak lan panjenengan. Kenapa kalima pancar? Ya karena sing manceri awake kulak lan panjenengan sami. Siapa pendampingmu? Itu ngen mengduwur lima. Bapak, bapak tua, buyut, canggak, wareng berarti sing damping. Oh, wah, ao ao ebe bareng tekang buyut be empu. Ya, bapak bro, cakang kastam, bapak tua kastiman, buyut embu. Buyut embu. Iya kan, sing akeki duwe buyut arane embu. Embu. Berarti sing ting jerengguk kene iki golongan anak putu. Embu. Ngaku suwe-suwe lho. Loh, ngapa aja Allah? Wong tua kula lan panjenengan sami kan gawe pekeling ning anak putu, digawe kaken dolanan tangane ngepel, kelingan beli bengen kok. Tangan yang ngepel, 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 terus dicocok sing dhuwur kok blos, terus ngucap tempolong, tempolong, bumi merak, bumi megara salah iki.
Tampolong, tampolong, bumi merak, bumi megara. Salah itu. Jelengan, sing megara ku sining duwur ta sining sor. Sining sor. Maksudnya, kehidupan manusia kenumpuk sing awit anak. Iya kan, bapak, bapak tua, buyut, canggak, megar, dah wis dipendem. Iya kan, kok megar maning, megar maning. Kok bakal wis megar kabe, dau diangkat singsor. Terus ngucap saunce, saunce aja geger. Gegera. Tabuane. Wis masa kalahar yang harusan diwaraka. Loh, maksudnya cek kang, ya kan jelas uripe kula lan panjenengan sami ketika didudut singsor ku saunce saunce. Maksudnya unciane sapa, uncian ku apa? Grencean. Grencean sapa? Grencean bapak Kastiman, Kastiman duwe anak kien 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 kien. Ya kan berarti kita karo kuun ku mamang, karo kuun ku uwa, ngundang kuun ku kang, berarti kin kisah grence, bakal wis weruh kin kisah unce, apa aja geger-geger, wis aja tukaran, dah dulu rira kunku. Nah, singarannya sedulur kaya ngapa? Bahasane wong tua, singaran sedulur, pegota guluneng gajah, aja pegot wong? Meduluran. Barang kian meduluran, potel nang sekete wucah. Nah ya iya, dela maning, dela maning. Iya. Kakange pasang baligo warna kuning, adine ijo, tukaran. Kakangku blindeleng riang-riang acan tah. Iya. Jare kakange ya sirane, siraku wong enom. Kakang masang kin sirane beli melo. Nene, inilah kehidupan, makane penting nasab, sangat penting sekali. Cuman wong modern ki kelalen karo nasabe. Maksudnya, ya mau sing megar kan ning sor. Kita masih ngepel ki ning dhuwur ki. Bener? Ibarat wiwitan sing megar ning sor ki apa? Ngoyot. Wiwitan bisa metu godong, wiwitan bisa metu kembang, wiwitan bisa metu uwo. Kenapa? Karena oyot ya bener. Maka sampeyan deleng wiwitan merkentut be. Titenana oyot de beli petakun. Beli ngandel serok tak kona bos jambu nek ini ngapa jambu kun beli gede-gede oh iya deh jambu cangkokan jekang semono bae je ora gede gede beli urwa plastiknya beli dibuang ya cangkokan jambu mau nening polybag ditandur ning lemah blus mese polybagnya ketik ya paingan merakan tebay ngangan kenapa ya uyo demiangnya sih ngunting jero plastik iya. Lah ya iya, lah dia baka uripe wiwitan merkentet bae titenana oyote termasuk sampean bae merkecet bae piapa tiga. Aduh. Ora ilok niliki kaki buyute ora ilok ndongakaken wong. Duh jare saya Kanjeng Nabi ne ndawuhaken anak kang soleh iku adalah anak kang gelem ndongakaken wong tua, bareng kita nek buyut beli weruh, ya wis katon, ora ilok de dongak bocah kunku. Loh, bakal iya bakal dongakaken mau weruh. Sok ora, bapak siapa? Kun. Bapak tua? Kun. Buyut? Kun. Ketemu ya ketemu kabeh denggal dinan dongakaken. Beli ketemu bapak nek Pak, ari buyut kun arane siapa? Arane Kun bengene anake. Kun. Duh, penting enggak ada orang hebat dalam kehidupan dunia yang tidak punya nasab. Ayo sok. Presiden Jokowi delengan silsilah beber silsilah kabirok ini calon presiden kian terah kerajaan kian terah kerajaan kian nah makanya sampian si ngorepati jelas turunannya bisa aja ngarep-ngarep dari wong hebat aja nyalon presiden bisa beli diterima wong lajar bisa beli mancing dari presiden ya nyalona gubernur mangsa ngaradati bisa aja nyalon gubernur bupati nyalona kuwu bakal beli beruring silsilah tak jamin mangsa ada dia iya bisa nek kewujudnya tadi kenapa ya karena beru silsilah bapak ranekin bapak tua kun iya kan buyut kun kudui anak kun kun dui anak kun oh berarti kita karo wong pugas lorka masih tunggal putu parki beli lagi harap nyalon mah lagi harap nyalon ya kan konon orang
arepan nyalon. Sira ki dulure kita. Kita ki arepan nyalon. Iya. Siapa sing dukung bakal dudu sedulur? Dewe. Lah, bakal sedulur kan bela sedulure. Wis aja apa-apa, tenaga siap, harta siap. Bakal sedulur sing dadi tim sukses bisa jadi ujung tombak sekaligus ujung tombok. Lah ya iya yang sedulur ji ora. Priwen bega dulure kita kira dadi kowe sedulur itu pendukung utama. Wong sejen mah imbu. Iya muka drilo ke grata grutuk grak ngelate ni kopi. Hajar saya ketewuan ki ngali kabeh biting kon kusro. Tapi bakal sedulur aja sehat 5 juta kok ojek beli. Beli bisa. Tahun deleng 5 juta kakak ngereyang si nyalon. Ngeleceh temen gini. Iya kan? 5 juta tak 10 juta. 10 juta tak 20 sedulur. Ya dapun wis dadi terus beli kerja. Wis umume kader kok. Harus dadi kaya. Iya zaman ingku masih parah. Alhamdulillah. Ini sing jelas-jelas mesrok bakal acara mekene di dewan pating grutuk. Selesai. Los kosian dongol lebat. Iya kan? Yeah. Ya wis aja maning kuno lagi ngunjungan hari jati desa lagi arepan nyalen wong ngobong bata betaka. Ya makane kita masyarakat iya aja gampang ketipu, cari dewan yang betul-betul mengangkat kebutuhan masyarakat. Makane sampean masyarakat wis beli bisa ngancil-ngancil wis ana wakile. Pengen apa? Wis diwakili kabeh ya kan. Ya rakyate kejekang umahe pengen bagus wis diwakili. Wakili rakyat ki umahe bagus-bagus. Wakili. Ya wakili beli ora. Rakyate menyempu. Jadi dalam kehidupan kula lan panjenengan sami, balik-balik nggih. Ya aturan agama Allah Subhanahu wa taala. Ya meskipun ning zaman sekin wong geger ziarah kubur wis aja ngrongokake. Ya, kulak lan panjenengan sami mengikuti jejak wong tua kulak lan. Lha kenapa? Karena Islam bisa hebat di tanah Indonesia. Kenapa? Ya karena model kaya kene niki. Ora jek Islame sing bener kabeh tok lajer ki sira. Mbayang bae puasa bae beli lok wah prakat langka. Ya beli. Ya, ya sing wudu ki ya mekene wayang rame, pengajian rame. Ya golongan kini-kini iki jangger kok. Ini bagaimana? Uslahkah kita mengurusan bagaimana? Gelem ngaji be gawis alhamdulillah. Lho kenapa? Karena kehebatan wong tua kula lan panjenengan sami dalam menyebarkan ajaran agama Islam sehingga setanah lajer weruh kabeh ning ayate Gusti Allah. Alhamdulillah. Lho kenapa? Ya karena pendidikannya hebat. Mondok ya Kang, dah kena ditong ning lajer sing mondok. Ning tajuk bae dah, tajuk masjid sepi bae lajer. Iya wah. Begitu kula andun sembahyang subuh ning lajer ki subhanallah wa makmum karo jendela masjid ki ke jendelane wa. Iya. Lah iya, tapi kok bisa di sini hebatnya wong tua kula lan panjenengan sami setana lajer akeh sing apal ayate Gusti meskipun hanya sekedar kulhu. Wes sok wong lajer ana beli sing beli apal kulhu. Apal kab. Siapa tahu ditakoni surat Al-Ikhlas ora berubah. Wah, surat Al-Ikhlas dikab bisa beli ora berubah. Al-Ikhlas. Al-Ikhlas beli buru beli. Kulhu lah, baka kulhu apal je kita. Loh, lha itu metodologi pendidikan sing diajarakan datang wong tua kula lan panjenengan sami. Dianakaken acara tahlilan, ngumpul priben bae acarane. Tahlilan ngumpul kuburan, tahlilan ngumpul bala desa, tahlilan ngumpul ning sawah, tahlilan ana wong mati, akhirnya terbiasa masyarakat melu tahlilan. Maka segoblok-goblok e wong kene, kulhune apal. Benar? Iya, mangka bakal wong wis apal ayat Allah Subhanahu wa taala, ting-bating blesak nasibe, kecemplung ning neraka, iki geni neraka, bliwani ngobong e. Beliwani. Kenapa? Karena kulhu sing dadi tameng metu ning arep kulhune. Ki enake jejak ya ikin kirang mah. Kulhu bi keselamat jadi angke. Hari kiai sekan maju neraka kabeh jadi kok kandok. Ya akhirnya kan wong ngaji pada bubar nang neraka melulu sing ngajine.
kinklius balik, kinklius apa je balik neraka kabeh justru. Terus pegel jer yang ngaji ku maning-maning neraka, maning-maning neraka. Loh, dari mana je Kang sampean menyatakan anak kita be? Loh, besok begitu sampean mancing neraka, kening muta garapan ngobong, kul humetu sing awat awake sampean. Bahkan ning cerita hadisnya madutu kulhu suratu sajadah. Ya kan dongol metu. Geni arep mendi? Arep ngobong. Op. Wuru beli ning kita. Deleng geni. Wuru ayate Gusti Allah. Wani ngobong ayate Gusti Allah. Geni debat kita beli arep ngobong sampean. Tapi sing arep tak obong menusa bagian kun sing diobong. Isun kang ana ning jerone menusa kun. Ngobong kun ya pada bae karo ngobong kita. Dadi kita manjing jero kun. Dadi aja diobong. Mundur geni, bayangin, coba geni mundur, senang baik kita wisapal kulhura katerka, tenang wah, didika memancing neraka je bangga ya, ini yang penting aja bisa kulhu kan beli kobong je orang, kita ke, ya kan memancing neraka, memancing neraka je kebanggaan nih kono. Lah maksudnya dia kan ya ning kene kula lan panjenengan sami kehebatan pendidikan wong tua ngajarakan anak putune subhanallah begitu ngandel begitu ngopeki ajaran agama Islam ditawani mengagama sejene godoh iya kan sirake kader gamlarat turip ning Islamku dadi wis ngali bae mene yo tepai umah tepai sawah gelem li. Suka mati ini jerang daripada meluan mekonon mayemana janggur menggunung serandil jerang iya orang ya iya beli meng serandil meng kemukus orang penasaran jorah kita ke iya ya tapi yang tetap kuduk ditawani agama apa bega iya loh padahal dah padahal mas sembahyang ngebeli bocokun tapi kongkon ngali meng Kristen ku ya suka mati ini beli makane hati-hati mbejakaken wong anu jisi anu majewis manjing Kristen kula sering kuli kabar wong dermayu manjing Kristen tek-tekani ngumai bener tah sampian manjing Kristen orang sing nemoni anake wallahi jekang bapak ku beli manjing Kristen beli apa mung iya bisnisnya karo wong Cina aja sekine ya tapi kabar gimana beli jekang yang lagi raya masih sembahyang jadi manjing Kristen beli ora. Tapi ari urusan sembahyang ya sing bengen jora bapak ku rilok sembahyang jekang. No, sini ya, tapi masih Islam jekang, KTP ini masih Islam. Akhirnya ku celetuk kayak ya wis jekang ya, ora apa-apa jekang Islam ora sembahyang. Kudu ora apa-apa man. Nganyang. Enak temen. Lah iya kan ari sebenarnya ari bab salat kan usara kudu kandan ning tanah lacer. Ngus goblok-goblok wong lajar weru sembahyang ku wajib. Ya mung priben ora repot kita maju. Meneng aja pendelak-pendelik wong dikane ka. Itu bakong kandane repot. Iya aja bener cakun bodo bener-bener kampleng dah ses wis. Bener leban. Nah, maksud dia kan yang salat itu adalah sebuah gerakan kehidupan supaya wong Islam ki uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem dengan apa? Sok sholatnya ajep yakin uripe ku jejeg gua cih lah sok baik baka wong Islam sedurungnya serengenge metu wis tangi apa beli hebat wong Islam ginti sedurungnya serengenge metu kita wis tangi ragat sembahyang subuh lo sing sawang sawah sing dagang dagang iya kan sing urusi jamburu sana maning ya berarti pergerakan ekonomi kehidupan umat Islam bergerak sebelum matahari itu terbit kurang sepirane Islame sampeyan wong Islame karepe dhewe tangis setengah wolu delonga delonga mangkat grep ya wis entok ayo ya beli mangkat jam 8 cik iya kepoko diasihi ga lah bakal wong disisai kising bagus teh sing blesak blesak miri ngari tega kudu milih dikit. Iya kan, dipaye sing rebah. Iya. Lah ya akhirnya kan begitu kliwat siji ya manakah kan ya kliwat kabis loh. Wong wis pragak ngarit nang kono nembe jebol ora. Wong wis lagi umpul-umpul ngunjal, dikan nembe cekrik, cekrik. Ayo ya beli. Iya. Wong wayahe dukur ngenteni gerabakan mandeg ngadep karo Gusti Allah.
sembayang. Ning sawako sih, Kang. Lah, siapa sing blolihi sembayang sawako? Oli, oli, gawa mu kenae ku. Yo ko si jerepot temen dika memakonon yo ngene. Ngon gawa mu kenang mang sawa repot temen. Ning repote sing diaririgen sing abot ke gawa mu kena sing enteng kliwat dikane kemane. Oi, nggih. Wo suri genter bos kecangking kabeh semana botek kasegane jangane lawuhe sambel terasine telanjake gebodane iya kok mu kena sing enteng kari coba dan dasare ora niat iku digagiyongan ta lha bak wong niat mesti gawa ora mu kena ya nglanange gawa sarung. Alhamdulillah. Sarung kan pakaian subhanallah, pakaian sing paling awet ku sarung. Wong wadon setahun sepisan tuku wong lanang cukup sepisan monggo. Tak yo takoni wong lanang, sarung tahun mau masih logro. Masih. Lah wong lanang ana beli sarung sing seret. Langka. Pakaian multiple purpose itu adalah sarung. Pakaian serbaguna, waya atis kari krodongaken, iya kan? Ongkop kari sindetaken, balik nonton wayang bloli lawang, metel panggantung prakat. Mangan gelati sebret beli nemu, ya wis kusak pilihin. Pakaian serba, serbaguna, lah kasing bisa nandingi sarung, iya kan? Alhamdulillah. Lho, lho makane makane dalam kehidupan bulanan. Salate aja di ya bakas subuh kliwat kawanan mana kakane pragat suruh. Wong wis lagi pada ngrabak di kedurung pragat ngunjal ki ora. Iya bele. Wong wis pragat sembahyang zuhur lagi ngrabak di kan nembe ngunjal. Ya numpuk. Wong wayahe asar wis pragat lagi nyatu di kan nembe ngrabak rok luhur bele. Bele. Asar bele. Beli maghrib ya wis kari pegele bae. Iya suruh tekang rumah adus barber barber mangan lap lep lap lep weteng bareng matane ngilep bloko maghribe beli isae makane subhanallah menusa kaya konon gawe umum makosi bagus-bagus sing delengaken tanggane duh ya dheweke kapan delenge tekang umeles bae cik. Umay bagus keramikan dicet pati telorop siapa sing dilangakan tangga siapa nih gajah bagus-bagus sumaku udah ya iya ya kadang-kadang kita menusa ngulat ini kan sing model makono tadi ini uri pengen hilang umay pengennya bagus ya kan umay bagus siapa sing nyawang dikasih sing bima apa nyawangnya dan yang gerobai sing nyawang siapa angga makanya dikasih sing besak umay sekali siapa umay tangga beka. Kadur ora kacak kapira waya turu. Iya. Malah kantung kursi bagus-bagus ori lok didodoki dening sawah bae dodoke ning galeng. Waya teko omah gletak turu gening emper turune. Dadi kursi bagus amin bagus ditoro ning kucing. Lemak-lemakane wae wis mikir ke omah iki tok loro gedhok mewah. Ngapain sing penting aja kebocoran prakat omah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wong kene mau mikir omah iki gedhok mentereng iya kan mobile nongkrong to mau ngoli pengalem bae wae tuku bensin li kuah. Ya karena kenikmatan yang kita lihat kepada orang lain, iya kan? Kita melihat nikmat itu ada kepada orang lain. Padahal subhanallah, jare sing gopeki, jare sing ngrasakaken sesek gua. Ndelenge kuwe enak jago umat teka dodok yang ngarep anak opine, anak une, ora asal tanda tangan kerutuk duit, wong urusan, sampeyan sing delengaken takon kuwune, Sro. Mau beli putak mikirin masyarakat lancar. Ora kena diwarai BPJS dipagiakan angker saking sekubu mahunu BPJS hari kita mau beli kebagian-kebagian cekunku iya? Iya nah, ya, iya selalu salah di matamu kenapa? Karena kamu tomak di dalam kehidupan maka wong selalu ngarep-ngarep siapa bega salah duwe tangga sugi medit cekun sugi itu sebenarnya asli medit apa sih ngarep-ngarep dipai.
ngarep-ngarep pengen dipai, akhirnya orang dipai, akhirnya apa? Menuduh medit, iya kan? So, makanya gulatan nih kitab-kitab jarang pembahasan babul buhl tangpa malah sing ana babut toma. Toma ku apa? Ngarep-ngarep wewe sing wong bareng kita nih beli dipai terus mungkes bae. Ora harapan ponakan balik sing luar negeri oli HP 5, oli siji kita kekene. Akhirnya apa? Niliki beli mana geruduk tekang kana batin ngora uli apa? Apa sih ponakan balik medit sirah. Kenapa medit itu terjadi? Karena Anda punya harapan untuk dikasih. Tapi bakal orang arep-arep dipai, ya ora biasa bae. Iya bleh. Yeah. Makanya aja kakek narep-arep puripku. Iya ya tapi sing pasti arep mati, kader ga. Mati. Lah ya iyalah makanya dikumpulakan di tengah-tengah kuburan bari apa Eli. Nah, sadara. Uripe kula lan panjenengan sami ning alam dunya mung sedelah. Ka'abiri sabil kanjare kanjeng Nabi, kaya wong nyebrang. Ana maning kama kaya apa? Lir kaya dene wong melelungan dodok ning sorwiwitan kekebut ngilangaken keringet mangkat maning. Suwe jakang 40 iya sorok bae rasakaken sing wis 40 seket sewita. Gelis ta suwe. Gelis lah ketemu duwe putu bae jek kita. Apa maning nyawang SD ne ning SD kundang bengene kok. Iya kan? Sekian. Lah kita ne malah wis dodok ning SD. Kuwon. Ya. Gelis ta suwe urip. Gelis. Iya suwe so tetikane kaken kesing diente ini yo ngen. Wong bakal urip kaken ngenteni ku ya suwe banget. Tuh kenapa? Karena percepatan waktu itu tergantung situasi dan kondisi. Bakal urip nyenengakan. Hidup itu singkat. Dodok dengan orang yang dicintai telung jam suwe beli. Gelis. Iya kan? Lah ya iya, tapi bakal ngenteni antrian bang 5 menit suwe beli. Ngamplok-ngamplok di antrian. Waktu yang sama dengan duduk yang berbeda. Makane kulak lan panjenengan sami kembulakan kene kuburan. Alhamdulillah. Nang rongokaken Bapak Raden saking senenge sejam luwe. Ya ora kerasa. Iya kan? Lah ya nonton wayang dakang babar ya ora kerasa. Ya seneng. Tembang yang teman-teman, Mama Kuwu. Mama Kuwu. Iya ora kan? Ya. Wah iya pemaring wis manjing jam rolas lagune Cerbon pekot yen ya. Besok mariang emang yen wonten grahna ning sasi sre kembar lelima lintang alit gumlar ing siti sawujud tanah naurip mung isun karo sampean kok nonora kena mama aja. Ora mama ye ora arep nembang kita mah. Oh, kita dadi penyanyi mama ye itu mau lapan ning ana. Alhamdulillah. Yo songko dagang bensin dagang utut murah. Ya kon kan sampingane beli orang nembang mah alhamdulillah. Dadi yakin kan cerita tentang kematian. Ngen besok mari yang mau wong dalam kondisi sakaratul maut, serengenge iki kaya kembar lima wah, pating trorok. Iya kan? Nama-nama kan dalam kehidupan gula lan panjenengan sami sering dilatih dalam hal kematian. Ningin dijakang latihane annau musyibul maut. Turu iku perumpamaan sampean mati. Begitu turu wis ora bisa apa-apa, ngimpi dudak-dudak macan, siapa sing nulungi? Padahal batu riake ning ngirimane. Wis aja mengakhirat-akhirat kadon, ngimpi ben ngimpi. Dihajar rep-rep. Apa maning besok dikubur ning alam arep sambat-sambat ning sapa arep tulung-tulung ning malaikat loro
Ladus merebuka aduh diwuruki Ustaz Gapak. Iya? Iya. Kelalin padahal soal pertanyaan akhir wis dibocorakan yang lebih. Lamun ana panitia ujian kan mancing sel lebih. Lo ujiannya durung soalnya wis dingekaken. Diwarak-warak. Lah karena bakal wamatika pemberitahuan soal kana kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah wa man zukhziha 'anil nar wa adkhilal jannata faqad faz innamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur wa annal jannata haq wa annan naru haq wa anna liqa allahi haq. Ya kan li ahli al-haqi haq al-ana qad sirta min tabaqati sarra wa idza ja'aka malakani fala yurghibaka wala yurhibaka fa innama huma khalqun min khalqillah. Ya Abdullah, udhkuril ahda alladhi kharajta min dari dunya ila tilka daril akhiratal khalidah. Sederekian ya bencang saliramu bakal ketekanan malaikat loro, aja melang, aja ngeredek, aja watir, karena malaikat kunku pada makhluk Gusti Allah. Iya lagi diwur kuburan lebih bisa ngomong makonon cerok begitu mancing. Dungul malaikat, ayo be, jare kholkun min kholkillah. Apal ya kang, ya apal ya bang ini kita lebih. Iya bang ini lebih, ya masih apal. Di apal akan, oh orang-orang susah ngapal akan talkin mah. Iya apal demek, maka sering mah. Makanya aja ilok ngapal akan talkin, kone kakek doang mati, job ora bener. Nah maksudnya jadi pegelia selawatnya mangger sudah. Iya kadang-kadang kita melas ini lebih kan subhanallah wak. Kadang-kadang wis karuan disentak-sentak, disengor-sengor. Mbak urusan wong mati kok sih jesuwe temen lebih. Iya. Iya ya, ora, mbak urusan wong mati mari ning pengantenan metekan yang nguluk jelek. Mbak wi yang nung mati mah jesuwe cekos. Wis karuan nembe tak disentak-sentak yang ngadusi, yang ngulesi, mbuntel, pragat selawate pada bae karsin sembayang jengit bae kakak. Iya beli. Nang masyarakat yang sing ada bawa rasane ngono. Wis ngadu sih wis apa mending nerima iki bener mah. Iya kan dhewe sekabeh mati bener ora. Lah ya iya wis mayi di model mekono abot nglimpang akene. Iya angel ora kan bako gedhe mu ora. Nglantang gluntunge kah lah subhanallah. Iya kan? Duh waya waya bagi selawat pada baik karo sing jenguk baik kah. Menang bayar jawani ngomong makin ini, ndak kita sih ngomong tuman gini. Pernah jadi lebih. Udah pernah jadi lebih, wah lara jayari lara membeli makanya wis latihan iku kita mah. Latihan sih ngawit lembutan gini, mau model makin ini gini. Tuntang yeah. Mene, tuntang wis ngawit latihan sih ngawit awal sih ngawit amplopnya ke udut bayi loh keku. Nia, kadang-kadang udut dikebeli loh keku lah. Iya apa ya kan anak nah lilakan korong. Raja lela wak kita nalilakan ke telung desa tak kuasai riang wak. Lihat, dia maksudnya, dia mau ngerti kiai, kudu latihan. Ngelatihan sing ngawit sordikit, baka beli latihan sing sordikit, kau nenek ngergani, kalau ngundang saya sekian juta, perilok latihan, bocah kun. Mau latihan, mau diundang, be alhamdulillah, pengen di amplopi kaderudut, kadang-kadang beli, matur kesugun mawon, ya us. Wih, maning anamplop, ya orang beli. Iya, ya mpoh, durung jelas. Iya, tapi kan sudah dilatih di dalam kehidupan. Untuk apa? Untuk tidak pernah berharap dalam kondisi apapun. Berarti nyantai urip. Alhamdulillah, sakana begitu. Blados, anu jekang ngundang sampeanku. Pinten, ketinggal lu nggak beli. Iya, urusannya. Iya, kandane pinten, kita ada sandiwara. Atau pinten, panjere pira iyalah ke panggungnya sun kitem mbak karepan panjer urusannya Bapak Raden sun. Loh kenapa aja Bapak Raden ngergane? Ya karena dia kan jelas tampil sandiwara, bahkan sandiwara kini udah bisa eri bayarannya semene kontraknya sekian, berarti bakal diundang mainnya yang kok dikit, kita kan tinggal panggungan kana. Iya kan? Nah ya iya dia berarti harus bisa mengganti posisi saya di sana, dari kita kan langka tanggungannya. Oh ya iya, jadi berapa lah urusan berapa? 20 juta gelem seket ya ayo. Iya kan ora? Iya. Iya. Jadi sebenarnya ya sebenarnya
Iya jekang, ya tapi jekang dika mah ngeluyur baik, yang ngeluyur baik kita mah ngel dina ku. Alhamdulillah. Ya payungan jadi ngemangkat baik ke jekang terlakat hari, pemura marih jepun lu kiai ku. Ya enggak orang sih penting ngeluyur. Loh kenapa? Ya karena tujuan gula siji, apa? Ngaji. Loh terus, ya orang ini kayaknya gini ngumah ku angger ngaji. Begitu dundang nih kayaknya, ya kader ngaji nih ngali kena. Berarti ya angger, ngel bengi ku tuh ngaji. Jadi judulnya sih ngaji aja mandek. Loh kenapa? Karena pertaruhannya kan ada dua. Kun aliman au muta'aliman. Gak dia wong pinter. Baka pinter, wurukannya wong. Baka beli pinter, ngaji ya. Sing ruwet ki, pinter beli ngaji nemong. Ngeruwet ki bocah ki. Ader dau bisa ngumaca Quran kor terjemahan depak be. Blah kai dati. Neraka kapit dika. Iya kapir dika ki lagi nyembah-nyembah. Kuburan, jengukin di kuburan bae. Utuh terutama kubunya dikaki. Gak kuburan di nepi kini. Oh, akhirnya kan dituduh lagi nyembah. Kuburan, ya bukan begitu. Loh kenapa? Ya karena sejarah tuh perlu ditelusuri. Ini buyutnya kita tuduh, di nepi beli. Baru tuh, oh paham, nginepin di buyutnya kita aja. Baru aja, ternyata kan kuncinya ngomong. Anu aja kan, wong dermayu gak aja. Sering aja meneki. Siapa sun? Kubu. Kuwunti sun lajen, wes weruh sun kita kak. Wanti jangan ngomong wilayah mundu. Oh, tapi ya tadi butuh. Sewaktu-waktu kita tuh butuh seperti itu. Oh, jangan ada sunnah rasul tuh pakai jubah, pakai sorban. Lo pengennya kun bayar, bisa kun. Bisa-bisa, sote, sampian ya bisa tuku. Maka kanda sunnah rasul ilok beli sembahyang, gue sarung siji dicantel nabai. Ayo. Oh, maksudnya? Pernah enggak Rasul melakukan itu? Pernah. Kenapa sampian sing dadi umate ora ilok? Bakal kanda sunnah Rasul, ayo tutup na. Ilok beli sampian ganjel weteng karo watu karena ngelimangan. Ayo suruh. Ilok beli sampian di pelepak-pelepak wong telulas tahun. Kanjeng Nabi pirang tahun di pelepak wong? Telulas tahun. Dika kan daud telung wulan kini di pelepak mantri bangku. Kanjeng Nabi telulas tahun dudak-dudak uang dimusuhin ning uang di kamar sunnah Nabi enggak tine sing enake bae kawin maning sunnah Rasul kampleng dase iya iya apa salah aja Kang ora salah ora apa kawin maning ora salah mung salah ya sampean enggak wagawa Nabi lho maksudnya jangan kau jual nama besar seseorang hanya untuk kenikmatan dirimu sendiri, sing akeh kan ngadularane wong. Ya boleh. Yo ngaku turunannya kin, turunannya kin, turunannya kin. Akhirnya sampeyan munduk-munduk blenakan je turunannya kuwon. Loh, maksudnya turunan itu diungkap untuk apa? Supaya sampeyan aja sombong, aja blaga di dalam kehidupan. Sampeyan dadi wong alim, dadi wong pinter karena kaki buyute pinter, karena kaki buyute wong hebat. Maksudnya kamu jangan sombong. Sampeyan bisa semono karena pendongane wong tua. Hari sirane bisa apa? Supaya sadar gula lan bantu dengan sami. Sebaliknya sampeyan sing kaki buyute dudu wong hebat-hebat, tenang wah. Berarti Anda mempunyai kesempatan untuk lebih baik. Kenapa? Karena manusia yang lebih baik adalah manusia yang hari ini lebih baik daripada hari kemarin. Bapaknya sampeyan beli bisa baca Quran, anak putu bisa baca Quran, hebat wah. Timbang kaki buyute kiai, kaki buyut apal Quran kita ne beli yang isin-isin akan beli. Iya kan? Wis masih mending dadi anak putune wong goblok di kaki. Iya kan bisa setitik wae ngluwihi bapak beli ora. Lah ya iya bapak kita ora bisa maca Quran kita ora bisa kulhu, berarti hebat ndi karo bapak? Hebat anake alhamdulillah. Anake ngunjung bisa mindo ming telu. Belajar ki teman-teman gini, mbubiraan bubukanan teman-teman gini. Liyong sing sadurunge anak orang terus kin wayang, perangkat wayang pengajian. Entes kin ana maning. Kita nebe papat jadwal kene sing kecak. Iya. Iya kan? Kebuyutan. Kebuyutan siji maning beli ana gurine mamayib ka. Iya. Iya, ana kebuyutan. Terus tajuk ya tajuk yang kono maning lebay mamayib maning. Iya, ternyata kan masih banyak acara dah. Maksudnya, wah anak putune wis hebat, belajar wah. Pelajar tuh pemimpin. Demang siapa mau kah? Lala demang embu. Iya embu.
Demang. Secayuda, secayuda, Pak. Lu siapa jakan secayuda, bata secayuda, ku bapane arsitem. Wah, AO pribene dikaku. Ki arsitem li duwe bapak arane secayuda. Baka secayuda anake siapa? Anake Buyut Sidum. Baka Ki Sidum anake siapa? Anake Bagus Warida. Warida anake siapa? Anake Pangeran Arifin. Arifin anake Cakrabuana. Dudu sembarangan dikaki. Lah ya iya. Anak putune wong sugi pitung turunan dikaki. Tapi kenang apa jakang wayi lebak hitam larat? Turunan kesanga. Salah. Ya kan sugi ya pitung. Ya kan kesanga kan beli kebagian. Lah ya iya lebak kacakra buana walang. Sungsang silih wangi turunane wa subhanallah wa anak butune macan masa kudu dadi kucing dikaku. Lah maksudnya jakang ya minimal rada gede lah kucing gak sing ana regane ah. Gus kun mah kucing gering. Lah kasih ngurusi. Kalau kayak kucing ning umah wah kok si tempatnya bakal diwadahi ana pasire, pasire tuku. Iya nggo WC nek kucing kah. Pilek bae kosi digawa meng dokter. Dewek pilek mah ora. Lah ya iya aduh se bayar. Kucing aduh se bayar coba. Lah ya iya jadi jangan ya kucing agak bakal larang mah alhamdulillah. Dia bakal dilurut dari jalur sirir subhanallah. Secayuda. Secayuda pejuang ajaran agama Islam apa maning bakal kanda Buyut Sidum wah. Wujud bermayu bisa ya jaya model makanya siapa? Sidum. Sidum, Sidum. Wiralodra, Wiralodra menek akan ku dibantun kun ko. Menang nangken ne. Ditungtun. Siapa? Sidum. Iya, tapi ini hari-hari jadi tekane jiarai monong Wiralodra telu. Ya bahkan yang gurini Gorsinga Lodra kan Wiralodra telu kun ko. Iya, jiara beli ini Sidum. Ya orang. Ulun di Kisidum karo Wiralodra. Ulu Kisidum. Ulun di Wiralodra karo Jebog Angrum. Ulu Jebog Angrum. Ulun di Wiralodra karo Wira Permoda. Ulu Wira Permoda. Emang kan angel kandane. Angel kandane. Konene kita kandamu konon darane tidak suka ora. Bukan tidak suka. Silakan-silakan saja. Ya tapi kan akhirnya kan kewirangan. Saya turunan Wiralodra. Ya tak tahu nih beli singembok nanti. Endang Dharma nih kecemplung sih lah kan. Ya kan gawe sejarah emak konon. Saya jebong kan beli orang. Kan durung kawinan Wiralodra karo Endang Dharma. Keburu nyemplung. Akhirnya diarani Endang Dharma. Ayu akhirnya jadi kata Indra. Ya kan emak konon versi sejarah ya. Ya akhirnya kan tak tahu nih. Anak singti Endang Dharma kecemplung. Iya, terus ntar kecemplung dongol maning kono, jadi kayak wong ngimpi bae kono. Lah ya iya, jadi setelah kecemplung priben, iya selesai sandiwara babar sura, keburu metu tiru karo gandul kah. Nah maksudnya jekang, ya maksudnya ya begitulah versi sejarah. Jadi jekang, itu jekang, bener gak? Ya urusan bener tablin, ya wallahu alam, tapi kita perlu data dan fakta. Selama ini kelemahan kula lan panjenengan sami ketika berbicara data dan fakta. Mana datanya? Ketika lajer peninggalane secayuda, ya kan peninggalane Demang ya Wira apa secayuda arsitem mana tapakannya? Bekas-bekasnya mana? Kenapa? Ya karena kita ne di belarat-belarat akan ana wong bangun kuburane buyut be di kapir-kapir akan. Iya kan? Nah, akhirnya tapak sejarah hilang dalam kehidupan. Ketika tapak sejarah hilang, anak cucu tidak tahu dengan sejarah. Apa? Mereka akan kehilangan jati dirinya. Ketika manusia itu kehilangan jati dirinya, maka dia seolah daun di atas apa? Bagaikan air di daun. Talas, wis gebok mana, gebok mene. Asal motornya pada grutu. Akhirnya terjadi arane geng motor. Ini budaya mana?
singkanakanak. Kenapa itu terjadi? Karena budaya kitanya musnah. Hati-hati, satu budaya hilang, akan datang budaya dari luar yang susah untuk dihabiskan. Ya kan, bongenana sintrenan, rusana dombrek. Ini apa? Kapir, sesat, menjual kemaksiatan. Akhirnya laisan hilang, dombret hilang. Apa yang muncul? Diskotik, karaoke, malah luwi angel bubarnan. Duh, ketika satu budaya hilang, akan muncul budaya yang lain. Sampyong wong ngeduwong je. Iya kan? Akhirnya hilang budaya Sampyong karena dianggap ngeduwong. Akhirnya untuk menampilkan dirinya sebagai jago, apa yang terjadi? Tawuran beli. Ngariti ning dalan gak warit gede-gede kah. Kongkon ngariti ning sawah mau secampleng apa jagung. Iya kan? Kenapa? Karena untuk menunjukkan gue jagoan. Dulu kalau kamu jagoan, turun di kalangan. Gue peki penjalin. Tabui tok tok neng tok tok neng, iya kan? Jadi supaya apa? Ya, nah caranya untuk menunjukkan kejagoan kamu. Makanya wong pengen hebat hebat wah, Sampyong, sabet oraya goraya, pengen asli asli pengen mah. Sekian, ya ora asli ganggu efek selip gini. Sekarang hilang semua budaya kulak lan panjenengan sami. Kenapa? Karena dihajar dengan apa? Dengan hukum-hukum yang ada. Ini begini. Akhirnya ketika budaya kita habis, siapa yang datang? Budaya orang lain. Ditinggal ini wong tua, wis blidinggo ning anak putu, lajer. Baka esuk gegere sarapan. Budaya ndi? Budaya ndi? Eh, sero kaki buyut lajer bengen makonan beli. Bakai esok kongkon apa? Sedawu. Iya kan? Masih jekang pada sedawu sawatnya ke pokok, tandure burat baret di kaku. Jadi dadak sedawu, mani. Ini kan mah Gusti Allah jadi dadaki baik. Gak bakal karo Gusti Allah, continue aja di dadak. Terus sembayangnya terus, wiridane terus sedawu ya. Terus, kok anda sedawu mani itu bid'ah, kapir, nggak ada panik mani. Itu kan pelatihan kanggo anak putuk supaya bisa ngelakoni puasa Ramadan. Dilatih karo sedawu sebeduk, sebeduk arada gede tambah beli sebeduk tekan ngasar, makanya kepuasane arane puasa kembang waru. Ya, bukae bakal kembang waru murah kan jam 3:30. Iya. Wis kuat, wis gede, puasa Ramadan, sedina nutuk bukae adzan maghrib. Akhirnya sukses jadi anak putu, kuat puasane. Sekian, ya tua-tua kaya beli kuat puasa. Usah aja pendelak-pendelik ngelatih ini uang dikane kumane. Wara aku dititodok, enak kadir kekatun rai-rai ini kuat. Nah iya tapi alhamdulillah muncul pendidikan-pendidikan yang tanah lajer tajuge jalan TPQ ne jalan. Akhirnya bapak yang gendong anaknya nyekolahkan madrasah, bulan puasa masih utut tempo anaknya karena madrasah baik. Akhirnya anaknya puasa, akhirnya bapaknya kisinan mangsa ya anaknya kita sing sebono puasa, kita sing dabuke. Akhirnya ngeperdewek puasa dewa. Begitu cara wong tua kula lan panjenengan samin didik anak putu sehingga punya kekuatan Islam yang dahsyat di tanah lajer. Alhamdulillah tok cek lajer 100% Islam kabeh ibu. Ya, alhamdulillah. Ya kan kedeleng ning data KTP nek Islam kabeh lajer. Ana sing Buddha ning lajer. Sing Hindu Islam kabeh sebenarnya, makanya bakal wis Islam suarga kabeh ukurannya ka. Wis karyamine bae sing gampang mancinge mangel katon. Lha kenapa ya Kang? Ya kan aneh. Loh, anehe lebanti yang ka aneh wa sing diulungaken ing kita ki kunci suarga, kunci neraka. Kunci suarga kan galdina diomong-omongaken miftahul jannah. La ilaha illallah miftahul jannah. La ilaha illallah. La
illallah Muhammadur Rasulullah. Ya kan kuncine swargaku la ilaha illallah. Bisa lek ngucapaken. Bisa lek ngucapaken. Yes. Alhamdulillah. Sepisan, beli sepisan. 33 kumbu sering-seringe. Kapan? Ya lagi tahlilan iku. Dan ingu mama beli di kakuora. Iya kan? Nggih. Wotot tekangan aku. Malaikat wis ngucap kitaku. Illallah. 33. Kapan disiraku? Ngaca lagi tahlil. Pitung dina mangkane kudu kang. Tangga kidul pitung dina. Nggih. Iya? Lah ya iya, berarti berapa kali dalam seumur hidup kita ngucap la ilaha illallah? Sering. Lah kenapa? Ya karena sering tahlil. Semakin sampean sering tahlil berarti sampean sering waca la ilaha illallah. Meskipun gelem waca la ilaha illallah bakal ana berkate. Maksudnya jeneng uma beli. Makane kula lan panjenengan sami. Alhamdulillah. Itu barokah wong tua kula lan panjenengan sami didik ngajarakan tentang ajaran agama Islam. Gratak-grutuk yang langka wong jaluk ning kuburan. Ya bleh. Botak pun jenguk pengkona ya buat bisa jadi putek nih umai. Kira jenguk ini kuburan gak? Gue enak beli adem. Umai malah gue enak gue wirid dan ilulah ilul. Duk buat ada nagi. Ada iya kan? Tapi bahkan nih dodok ini kuburan. Utuk buat ya paling daswan niliki banyu punku. Curiga beli bakal dodok yang gede. No, makane aja gampang nuduh uang iku salah. Aja gampang ngarani wong ki manjing neraka Kanjeng Nabi ku pengene nyuwargakaken kabeh umat. Isun ora ridho Gusti bakal ana siji bae umat isun nyemplung ning neraka ora tega Gusti. Sujud Kanjeng Nabi ning ngadepane Gusti Allah. Muhammad tangia. Ora Gusti. Tangia apa kepengene tak ijabah kabeh. Apa ternyata pengen nulungi umat sing kecemplung iki golongan kiki sing dipikir. Sampai sujud ning ngadepane Gusti Allah, beli tangi sing dipikirakan nembe kempol. Gusti, sampean mikirakan manusa-manusa model kaya kono. Ya, semono ora petae, semono karepe dheweke tapi masih dipikirakan, masih digogoni ning Kanjeng Nabi. Gusti, sampean wuruhe sing endi? Ana. Apa Gusti? Ngelip cahayane. Jadi kawus muni la ilaha illallah, ana wa qali. Digogoni. Suka basa kegeden kunang makun. Kegeden kunang mah. Ya. Ngelip beli katon asli nembak ke wong setu Kanjeng Nabi jelas koko ni nanti besok ni ngarah maksar Gusti Allah ngiring manusia ora suwe wa ora puluhan dina ora ratusan tahun bila butuh hitungan jam wa sing sedina dibagi telu berarti paling 4 jam loh kok bisa cekang gelis karena otomatis ni kanak ya wa sing nanti cekang taro kumpi wujud ihim gebyor cahayane bakal gebyor ngeboge nengen ngiapas ngiwe iya kan anak ashabul yamin anak ashabus simal otomatis sing gebyor mana sing beli murub mene sing gebok-gebok kan sing ngilok murub bilok beli ilok iya kan iya ora ya anak beli ilok sembayang ilok beli ora bakal lagi sengsara sembayang bayakin ki ora begitu suki maning ya mari sembayang ora sengsara maning tapa maning wiridan maning ilok iya kan ningkana nek ilo nengen gini iya begitu kiepas gebong akhirnya kecantol beli ning tengah nyemplung mana beli mene rai mengsuarga bokong ning neraka tiba. Anak teh jangan gusari di WhatsApp ya kita bawa kula aku beli lok ngomong ngaco. Nana manusia sing nyangkrok di tengah-tengah aku. Suarga beli neraka. Beli. Kamu gara-gara poyok-poyokan suruh mau nyangkul jenis kono. Nyangkul ke kita menjadi ilok loh. Akhirnya kone digeret nih Kanjeng
Nabi iki bakal madhep malah neraka ngar-ngaran. Tapi begitu mambune ing surga nyos adem. Ana ya ana. Ngendi menusane? Ya lek pating jerengku kene menusane. Malaikat wis putak ngurusi golongan kuniku. Ya hari sing jelas-jelas mangsa ngara diurusi malaikat. Wis jelas kenae kadir kok. Iya kan? Jelas bener ya kekasih ya Gusti Allah para nabi para wali. Terus blas suarga mangsa urung. Lah kalah hitung-hitungan. Iya kan? Sulusu yadkhulunal jannata bi ghairi hisab. 1/3 dari umat nabi manjing suarga ora ditung. Langsung manjing. Wa sulusu yatuna bi dzunubihim fayughfaru lahum. Sepertelune tok pak karo dosane. Tapi di pangapura dosane ning Gusti. Selamat beli. Selamat. Wa sulusu yadkhuluna bidzunubihim wa khotoyahum ka amsalil jibal. Sepertelune tekak orang gawa amal dosa kabeh karo gunung cermeku gede dosa coba. Malaikat keder je Gusti ngitunge. Ngapa kegeden je dosa ya. Tapi anak bagus ya anak Gusti. Apa ghairu annahum yaquluna la ilaha illallah. Tapi wong mau puji Gusti sering talilan dika. Sering ngucap la ilaha il apa jare Gusti Allah. Aja ditempataken wong sing ngakui isun sebagai pangeran karo wong-wong sing beli ngaku pisan. Bedakaken genahe. Mana dasare kungkum-kungkuman bedikit. Dia konenya kan diangkat, dia penting hari anda catatan ni murah. Misalnya kuen je mancing neraka, bilang tahun 200 tak lakoni, rata 200 mesuar gak terga, bener? Belai beli, ya lumayan lah belai setitik murah. Ya jebongkan, jadi kamu mubeng alam dunia ni. Dia jalan ke sebenarnya parak lempeng mengdur, mungkin kan akan mubeng kayak obat lamu. Iya orang. Ung singarane Allah Akbar ku sembayang, dia kan akan kok kagok jadi kaki ni. Iya kan? Jadi ibaratnya wong melakukan mubeng di kau. Udah lah pun jadi lempeng ngelis di kau. Engkau kini ubang. Jakat nyitung dikit. Wah ya jakat ngentok. Jadi angkat. Akhirnya jakatnya beli di toko kan. Dilek beli mau rumah sakit. Ya pada baik itu ngane Mas Roka. Iya kan? Lah ya iya. Tunggu si Allah mau singarannya syariat ko. Rela ora lela. Kudu metu. Kudu. Metu pada sampian nyebut asman yang Allah subhanahu wa ta'ala sampian wis dadi wong Islam nyebut tak jangan dipaksa wiridan illallah tapi begitu sampian beli nyebut bakal dipaksa ning Gusti Allah kongkon nyebut carane jakang orang ya Gusti Allah bangan bakal beli nyebut bakal beli dipaksa mah enak munine illallah tapi bakal wis dipaksa Gusti Allah munine malah antek la ilaha illallah wis ngebruk gini motorek wis kecemplung iya dadi nyebutnya dipaksa ning Gusti Allah ayo aluk dipaksa nyebut apa aluk sukarela awas tiga dipaksa Gusti Allah orang nyebut-nyebut subhanallah enak kan nyebut dewek serok bakal di paksa subhanallah wis mlebes kabeh ya lah ya iya apa maning subhanallah bocah zaman sekin bukan kita mau wiridan ning depannya subhanallah ya Allah wani geter gobek di HP 500 metu dheweke lakasing pecah. Wis menengah are wong ora ngerti mah mong sepaham. Ora kenapa. Wong pengen mau nyembah jo dewa kuwi sekin mah dewa Zeus sing disembah. Enggak bakal pecut wae kah. Ono sing ngingu dewa Zeus ana sing ngingu Gatot Kaca. Wong Gatot Kaca jotot. Wes. Wis menang mon pendelak-pendelik pribene di kaki kon. Oh ya update dari gitu mah. Gila kenapa ya cek sampai ketipu beli. Gula ya iya, makannya gula lan panjenengan sami budaya wong tua gula lan panjenengan sami anak yang ngunjung untuk apa? Supaya anak putune sadar sampian kita duduk turunannya wong mbarangan sampian turunannya wong hebat maka alangkah ruginya ketikanya kitanya tidak hebat warisan kan sing wong tua berulang-ulang kita ngomong
warisan sing wong tua perangkat kabeh tinggal kari siji. Apa aja Kang? Agama. Kupokok beli bisa dadi jaminan bank gitu. Lamun agama bisa dijamin akan didagade Kang. Yakin wae urang eka. Makan luar negeri masih penting belajar kan. Jepang kan belajar, belajar, belajar. Mang Indonesia kan sing penting sekolah. Harap pintar, harap beli, sing penting duwe ijazah. Ya. Lah iya, akhirnya sekolah kabeh. Anake sekolah, kakange sekolah, bapaknya sekolah, anake sekolah. BPKB-ne ya sekolah maning. Kitir. Surat kitir ya sekolah maning. Sing penting sekolah kabeh. Alhamdulillah. Ya mung BPKB di sekolah kakan ya ora cerdas-cerdas gitu. Malah gawe putak. Iya, SK di sekolah kapan ya? Alhamdulillah. Ya iya, ya wong zaman sekini, subhanallah, wong bengen pengen lunga kaji, surat Yasin, hajar, terus diwaca. Kira-kira bisa lunga sekin wis beli dadi, pengen umroh ku kudu waca surat Karang. Kudu waca surat Tanah, wis lak kasih ngandel kongkon waca surat Al-Ikhlas. Wis waca surat Al-Ikhlas sewu bakal bengi Jumat, insyaallah. Moga-moga diijabah, gelis mangkat, umroh. Kita kujek Kang, wis ngaca surat Ikhlas, wis surat Waqi'ah, wis ya wis surat Karangnya wis yang diwaca. Dau uangku ngandel, bakal wis kanda surat Tanah. Iya kan? Lah ya iya, sampai ada pengusaha, entas ben durung sepira, hasilnya durung ratusan juta, sing dikit ban uploader ning YouTube ki, subhanallah, kita salut awal-awal. Alhamdulillah, saya bermodalkan tanah yang kecil nih. Saya dari tanam cabai. Setelah tanam cabai, alhamdulillah, saya mendapatkan ratusan juta. Bukan kita sing dagangan cabai. Iya, akhirnya saya sukses mengelola cabai, mendapatkan hasil ratusan juta setelah saya jual seluruh sawah mertua saya. Fedan. Bukan kita temenan kunfur beli urat ternyata iya kan dengan cabai ini saya menghasilkan ratusan juta, berhasil meraup untung ratusan juta setelah saya menjual seluruh tanah mertua saya. Hebat berarti bocah. Nah ya ilah aja kan warisannya ya sampean wis ngitung dewek warisan tanah toh warisan sawah raka iya tinggal kari siji warisan apa aja kan agama warisan agama lah terus sok arep waris arep ditinggal woi arep diwarisi arep ditinggal waris. Temenan nah. Yakin aswo catet ki bu ngadepan kuburan ki pungkan ki dikake awas arep ngopeki warisan ajaran agama Islam. Sok sampean ngucap ning kuburan lajer bongkat buyutnya sampean untung buyut ke eman-eman karena kalau kita sing dadi buyut tetap iles buat aku tuh kayak kono nah ya iya ya warisan kita tinggal siji ajaran agama Islam. Maka sampean ketika ngaku dadi anak putu lajer terus beli gelem ngelampai perintah Allah subhanahu wa ta'ala beli gelem tunduk ning aturan ajaran agama Islam, maka ketika masih ngaku anak putu lajer ngisi-ngisi nakat jelas? Menengah sore-sore apa urusannya kita dia kan memukul tahu kan jokot HP durung deleng jam-jam macan durung katam, katam durung iya tahu harapan deleng kita jam bira sekin kiba hah? Oh jam 10 alhamdulillah woh, kainan sing dadi kubu butak bain kader kita takon jam masih ning pengajian boba di dadi ketika ini kata takon jam kali ceplok be jam sangat lebih pun pun mau kosong motor 10 mungkin kami ini beja jam 10-an kan apa ini kata takon jam 10 pun mau sambil orang ngomong terus beli beli kita ngarepan wisan ini kata terdela maning tanggal selikur kan ya lah mulai salah mah ini ngelajar man pemulutan maning ini ngelajar rusuh ki wong lajar ki tasban CS gitu
ngandeg ning kita ku ngemet ku 5 mau lho. Eh aja kabe-kabe sungguh. Lah eh wong siji ne beli keduman diku. Pokoknya kita mulak-mulak ning lajer bae sungguh gini-gini. Nah, iya tapi alhamdulillah. Iya bang ini gemulak-mulak bae ning lajer ki ora. Alhamdulillah. Lha mas sampean narok ngomong terus-terusan beli-beli ya kita merepan wisan gini-gini. Lah iya kata gak bisa dijelasakan ora silsilah lajer iya kan sejak sejarah kula lek ngulas itu silsilah hebat itu sejarah hebat leader seorang pemimpin makanya diarani lajer-lajer itu kan pemimpin leadership iya kan pelatihan pemimpin angel bahasa bahasa Inggrisnya versi Inggris iya kan ya bakal versi Inggris yang biasa nih gini ki by the gun take by the gun Belanda ku seneng kelapa njalu kesing enom take by the gun tembakan bae tembakan maksudnya mah akhirnya dadi dugan by the gun nembak taruh senjata aja manek bukan ngetepluk by the gun akhirnya dugan. Nah ya iya belajarnya di mana? Red in blackboard, blackboard. Tak angke ini dah di blackboard. Ya iya makanya leader dah di lajer juga hal biasa kan? Ya iya leader dah di lah ya cangkem ke ini. Lha makane wong bengen kan wasiat, ya kan bakal wong mati, ya kan gawe kapan tumpeng supaya dituntun sing lempeng terus njaluk pangapura, tolabul afwi al-afwu. Ngomong afwun ku cangkem lajer, iki dadine apem. Nah, makane sok ditenan sukuane wong mati, tumpeng terus apem kan. Nah, al-afwu, afwun pangapura ning sapa wali-wali daya walidaya ku wong tua loro ngomong walidaya ki cangkem glibet dadine weliwel ya kan suguhan kan asale kan kuwon afwon jaluk apa ngapura kanggo sapa wali-wali daya kenapa karena bakal wong blin jaluk pangapura ning wong tua blin jaluk pangapura ning Gusti Allah apa waji ayauma idzim bi jahannam besok mlebes ning neraka ngomong waji aku wajik kan suguhane kaya wong sadoa apem iwel-iwel wajik apa itu lambang jaluk pangapura napa gagen jaluk panga mura maring Allah Subhanahu wa taala karo wong tua loro. Kenapa? Karena ketika engkau gagal berbuat baik kepada orang tuamu ketika hidup, saat sudah mereka tidak ada pun kamu masih bisa apa dongakakan wong tuane, tekan anak kuburane, tepak bila perlu mesane, semak. Oh nenek kita ngajarakan itu kan kuburan, nggak bisa apa-apa. Wong tuane be, dirane be, lagi disisa kajar ke, penghinaan bocah ke. Pasal mancing itu perbuatan tidak menyenangkan masa ngarani wong tua kita ning neraka leleceh bocah ini jadi jekang mungkin enggak loh mengapa tidak mungkin maksudnya kamu jangan pernah membatasi kekuasaan Allah kepada orang yang sudah tidak ada Allah masih punya kuasa kepada wong langka namun Gusti Allah ngizinakan wong tua nulungi kita mungkin beli mungkin. Jangan mengatakan tidak mungkin makanya belajar. Wajah pendelak-pendelik kebaik dikakung nemaning wak. Jadi ya wis ayo kin mah tinggal karin donga. Donga kakan monggo ulak lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shaliha wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'ul lailahumul fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala bi sahabati rasulillahi wa alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-taqwa wa al-'afafa wa al-ghina. Allahumma nawwir qulubana binuril Qur'an kama nawwartal arda binuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadha du'auna kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la takhliful mi'ad. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu qawlam min rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin bi sirri wa bi barakatil fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semantan mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten. Billahil hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kangge sedurung acara penutup mangga penyerahan.